Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing lare-lare. Muga-muga Gusti Allah tansah paring kasarasan kagem kita sedaya. Dinten menika kita badhe ngalajengaken piwulang basa Jawa babagan prastawa alam. Kita badhe sinau nulis karangan deskripsi babagan prastawa alam nganggo basa ngoko utawa basa padinanmu. Karangan menika wujud tulisan kang ngandharake ide, pikiran, lan rasa pangrasa pengarang ana ing sajroning tema kang wutuh. Ide nalika nulis karangan iku bisa teka saka ngendi wae, bisa saka pengalaman, objek kang ditonton, lan uga bisa saka kahanan kang lagi dialami pengarang. Ing piwulang iki kita badhe sinau nulis karangan deskripsi babagan prastawa alam, yaiku tulisan kang nggambarake kadadean prastawa alam. Supaya luwih gampang nalika nulis karangan deskripsi, ana bab-bab kang perlu dilakokake, yaiku ingkang kapisan nemtokake tema. Ing piwulang iki kita sinau tema prastawa alam. Dadine lare-lare tinggal milih prastawa alam apa kang arep ditulis dadi karangan deskripsi. Nomor kalih, gawe cengkorongan karangan. Cengkorongan karangan iku padha karo garis gedhene karangan. Ing basa Indonesia diarani kerangka karangan. Cengkorongan karangan iku biasane muat unsur 5W plus 1H, yaiku what utawa apa kadadeane. When utawa kapan kadadeane. Where utawa di mana, ana ngendi kadadeane. Why utawa mengapa, apa sebabe kadadean iku. Who utawa sapa wae korbane. How utawa bagaimana, kepriye kahanane para korban. Nomor 3, nglumpukake bahan. Sakwise nggawe cengkorongan karangan, kita perlu nglumpukake bahan kanggo ngrembakake cengkorongan karangan dadi teks deskripsi kang wutuh. Bahan-bahan kang perlu diklumpukake kasebut bisa saka ngeling-eling pengalaman, ngrungokake cerita utawa pawarta, uga bisa saka maca pawarta. Ingkang pungkasan ngrembakake cengkorongan dadi wujud karangan. Cengkorongan teks kang wis digawe banjur dirembakake dadi karangan deskripsi kang utuh adhedhasar bahan-bahan kang wis diklumpukake. Panyusunane kudu urut cengkorongan kang wis digawe. Gunakna basa kang wijang, diksi kang trep, uga basa kang komunikatif. Sinten ingkang dereng paham, salajengipun Ustazah badhe maringi tulodo gawe cengkorongan karangan deskripsi babagan prastawa alam adhedhasar pengalaman Ustazah. Irah-irahan utawa judule Lindhu. Cengkorongan karangane yaiku setunggal, Lindhu kadadean tanggal 17 Mei 2007. Kalih, Lindhu kadadean ing Ngayogyakarta, Klaten lan wilayah sekitare. 3. Lindhu kadadean amarga tumbukan lempeng tektonik bumi. Sekawan, luwih saka 3.000 wong dadi korban lindhu. Gangsal, para korban kelangan keluarga uga omah papan panggonane. Sampun paham nggih, sakniki tugase gawea cengkorongan karangan babagan prastawa alam. Cengkorongan karangan kasebut bisa adhedhasar pengalamanmu dhewe utawa saka cerita kang pernah mbok rungokake. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.